biyen wis tak tukoke wujud tali sak kontange saiki lha kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jane kowe mangen alu lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kota biyen wis tak tukoke wujud tali sak kontange saiki lha kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki regane nemewu kuwi wujud katresnanku jane kowe apa melu lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi aku goleki tali kota
saiki ngersake tali kotang ya, Jeng. Mantus sanun.